apa niki lho hotel ndi-ndi. Iki hotel kok ndi-ndi. sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. akhirnya tanggapan matur suwun Mbah Nuwun. Terima kasih Mbah Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Matur suwun Pak Heru nggih. Ojo balik. Matur Mbah Nuwun. Mpun to, ngene tok. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalian Nggih. satu lagu. Ayo. Ngeten, Pak. Nggih muga. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga panjang yuswa. Amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insyaallah beliaunya pasti di bagian Didol dengan iki hati Allah. jenenge apa? Sembako niki Heeh. Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonang. Nah, Bonang. nggih. Aku delok ning ngarep wis Pak. Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lu kae. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. Gendang. Iya, kok aku kok. Niki mengke nek yoga diunggahke kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Wis, alhamdulillah. Anu Iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing kiwa kaya tai. Pak Heru yo gak ilmu konggonku. Gak ilmu konggonku. Wayange rung bar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru terima kasih. Pak Joisin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jok Kritik, Jok Lutu kok Joisin. Loh, enggak, dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya. Pak JC, Iya. ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih, sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin. Nyuwun pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Masun Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Aku helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap nggih. Siap, nggih. Wah, Heru, niki nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Ki Pak. jane apane Masun lho jan iki. Masun ki Kok ketoke karo Masun kok mantut. Kagampu. Aku itu Kang Gampu. Wah, Mas. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomena iki nek ra kegendam Masun ra mungkin. Iki sok tau biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Teman-teman. Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa sama Mbak Tatin. Tatin. Kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Wengko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijet ana kuwi lho. Lah koampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yu Tatin kalih Mbak Elisa. Yo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. CJD Senting. sama. Wong sudah pedok kok aku senting. Karepe ki penting ora kok senting. Seneng. Bohogyo. Boh. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo tadi. Ayo. Kayaknya janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge, Duk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo Nggih, nggih. midhangetke sik. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro. Oke, siap.
Ya kene. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sena. Yo, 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 yo. Aku memang dadi agen. Rasa rasa. Siang pagi toro ratri. Pemoke Elisa. Tetap setia. Ora sayang. Wong ayu tresna terus bejandeku. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sena. Ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Mugi-mugi Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Sen, aku mek loro. iya kuwi. Agen kok gremo. Heh? Agen kok gremo ndengkelmu. Maksudnya ya ber golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Nggih. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, kemakan sik sak gebok to. Nggih, nggih, nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran Nggih, nggih. perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten-boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang ngene. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing yo sing kaya taten iki ngono. Ngono, mang lemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah kok? hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal nresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda ini siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum ki Langsung medu, langsung wudu kowe. Kok Ya. iso mbok kon tayamum. Eh, Apa ta?
Kok aja galak-galakmu. Kangen Iki, aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen yo nek kangen aja galak to, Mas. Asli. golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini Ngerti bojomu? pendamping kuwi luar biasa. Bedo, bedo, bedo. Beda ngono. Kelase bedo Jelasan, Dik, kelase. jelasan, Dik. Kelase bedo, bendino yo pilates, ngono. Ngono lo bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lo. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok kok ya, Mas ya. Fitness. Jeno. Push up Tok. tok. Dalam. Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Oh, iya. Piban romo. Cang omahmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih, nggih. Oh, dari luar Nggih. Bojo kula menika luar angkasa, luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya, iya, iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Kene ya. kok uyar-uyur kene Iki ngedum sembako ki lho. Ya, pembagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. Lho, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arepe riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arepe riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya kok sampun. Oh, Anu, jebol. Pak, anu kula setunggal nggih, kula setunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah nang iya. arep omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya, Heeh. jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu sing Wah, alah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lek to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya, Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kae? arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. guru kok, tak Cok. do apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Leres. Iku iso kaya Simbai. Lah Amin, niki, amin, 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 amin. mula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada, ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak blujok kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. Loh. Penjelak sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku kuruk ngene. Sopo nih. lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin, Mbak Tatin, Mbak Tatin. saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? apa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, terus jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Mas ini perokok berat begitu dikon donga saiki mandek Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gudul. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, bapak itu lho. Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, bantul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Nguryoyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho, sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngulungi duit aku.
Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, ta nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Gagal ndang. Wong kuwi kena gaya nyeranuto to. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi tak rungane kok jero, dalang kopon sisi. Ha. Yo nang empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungane kok jero jak matati ora mudeng iki karo omah. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne empat abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi nek ngengkel ngene iki aku bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru iki. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyebuk kok. Bareng waras kok pegel nih ngono sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede dindit. Sama sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Iki lho, kula ki adi. Rumah samu Ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjenenganipun Pak Siswanto Roh. Harjasmito. RM lho iki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Kondo. Raden Mas Kondo. nah RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes aja Wes sembrono. saiki ha apa? Ha itu adalah harapan. Nah ngono lho. H per abjad iki H ora H. Ha, Lah wong tuwa kuwi akeh lupute. luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji, kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Dek. kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne aku. Betul. Blok nek wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora ha. gitu. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Yo, sabar. Karena ndi? Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iso Kowe iki nyapa to? Sabar, Bro. Gampang sesuatu. ngengkel iki. Sabar. Ah, Jen. Kaya Penting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Eh, yo, ayo. anu Er iki ndek kuket mau kok disebut kowe. gondrong iki gilting iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. Kok iso R gendeng. Kowe malah Asik karo macotong. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Wedhus ya nomor pira? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin.
R. R Tatin. Aku R. R. Nggih. Ora R. nyangka ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Oh. Oh ya. Oh. Kan? Oh. Muga-muga utuh. Kowe yo ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng Dulu, sabar. gandeng dulu, iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben ngumpuk rono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing Untung. gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis. Tumang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. So. Su itu adalah supel. Setok kowe nggonmu ngendi to, Dik? Dik, urutanmu iki genah to Ora ngulang alih. ora kesel mbok. Rene. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. ngene. Kowe ku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono ya. Nah, aku manut urute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel kan. Kowe tak balang das lho iku. Ndasku mbok ketuk-ketukke. Su niku supel. Aku jane sabar kok ya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Nar ki narimo, nrimo ing pandum Ya. pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Telu, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki ning kene malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe wirane ngene lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Sini benci matamu. Kok Kok dadak kaya nyium curug. banget. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Truk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang bener. Dajal nek sing nanggap tengok-tengok ning mana. Loro nek. Ya cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani uang sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Sa? Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dalah. Iya, So. bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi Tol, sogok. tol. Soane Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Iki anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. Somiko sedekah, kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa Kang? Iya ta? khulu ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon. Langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora, Man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Iso ora kowe? Ora iso. Iso ora?
Ora ngerti Bisa lho. ora? Kabeh Apa? donga nggo proses Nah, kok. doa itu yang selalu langsung dijawab Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi Mas? Doa makan. Lho. Kok iso Mas? Lek doa makan, Iya iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok iso. Ini tak jek dhuwit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Tak karo iki aku. Apa tembangnya? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Apa? 6. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane Mas? Masa dadak kaya Yogya aluse ramai rada kepiye ngono. Oh, iki mau dingin ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ya. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatil, Mak, gatil. Kok gatil-gatil dalange ijan. Kuwi kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngelet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangar mangkat enek wong bedol nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. biawak, Ya. biawak. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra ngecewa apa bener sira wis berpisah. Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Coba Jajal klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi gareng Oh, Mas Rudi. Oke. Nggih, Mas Rudi mbanun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Langsung Oh, bisa ya, apa alhamdulillah, ya. Senenge wong bejo. Panjang lecet. Monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis ben. Nyapa to kok lesu nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas ning kono ae. Nggih. Engko yo dimaklari neh karo Nggih, kono. Wis ning kono ae. nggih, wis Mas. Kene lho, kok kene. Le. Wis ning kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. Ora ra nyapol. Ngono. Siap. Siap. Ngono. Jajali. Terus no, Dok? Yo. Teratapan Mas. Yo. Akeh kulo kita apa.
tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas di aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kena laraku nek masuk. hati-hati. Cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separuh hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya, iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing iki sepuh ya le. Lah awake dhewe iki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing merening kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Ah, Ning rumah sakit to nih. oh tak coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetut. Ayo Dili. Dilanjut. Deg-degan deg-degan Hatiku deg-degan. nalikane aku krungu ora ana aturan apa bener sliramu wis kepisahan tenan iki Mas Gareng sok sampean Mas Gareng. jo Iki sapa to? Sapa to lali ya nek wis. Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ora sange nangene. Sajake pengin apa piye kok ya. Makasih mboten kok ya. masuk lali. Masuk lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Kok Python Kan iki. dalane cantik-cantik kok ngene Memang Python. aku Tukang tapen ning selipan lho. sinden Yogya sapa to? Loro ki kan Yogya semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale, Titen wale, aku. wale, wale, Eh? wale, wale. Wale, Mas. Wale. Iki Oh, Mbak wale. Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu preksakno. Dalang nek wis sepuh mek ngono. Hei, mek ngono. Pripatmu Iya lah awake Kae dhewe. kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksani. Oh, aman. Masun ki tengen-tengene wong sak donya ki masun kok ya. Aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng, Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Potongan ngonyek ngawure. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best e Kota Blitar iki kok. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih bakso Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh lokal. Oh, lokal. Nggih. Oh Gentenan ya saya. pancen Pancen balen ben lenggari. Sing apa jenenge? Oh, urung sik to, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten kerasa. anu Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan kae lho. Susi. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to. Oke. Sing latah lho. Nggih. Ya, bentek sik nggih, bentek Tapi sik. dintekne sik Nggih, nggih. janda barune. Nah, sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Suka. Ayo.
patung ake ayo kendang opo. Lagi Semarang Mas, kendang biru. Pesane Kendang pegang. satu deh Maleme minggu Wayu Jadi jantung hatiku Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Mas. Ojo sembrono, najan aku Janda baru. menika janda baru rom. Alhamdulillah, alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Cih, Pripun mau? Aja mulai lho. Boten. Bola lah ini Mbak Tatin Mulai enek. esuk mulai. lajeng napa? Tak gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap Mas menika nyun pangapunten Nyun menika wedal. nyun wedal menika wonten Sesule saking banyu ing Bobo samangke Heru. kajak lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. Teng putra payaipun. Aku sekali maneh kaya kumbu Karno mene. Omong ono Jare omong ono ususe rung tak sehat lho. Ora to koyo. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, ngriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih, Ulang nggih. tahun putune. Nika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate ganjaran. ulang tahun ingkang wayah Mas. Panjenengan Mas doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi dungani awake dhewe ra mandi apa kok dungani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa kebatan bapak kawas diri aku man bumi. Kira aku dengan kata-kata kata-kata. Sing terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir Aku lali. tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang iki sak desa diceluk kabeh. Sitir aku marane bumi purya musing ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyun pangapura. Nggih. Ngono terus bar iki digiyarne. Niat kajatipun. Sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso lho. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula ini mondok lho, aja sini-sini kula. Ngajak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak Heru nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti bejo. Penak. Nggih, nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi lek bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Niku kula senek Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doang kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul lorong apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Tiba-tiba Turi. ting tuh. Ini sampean. Jenenganku jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Ya dongani. Dan Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena, sembarang Pak kena. Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Barene Wo, layakno disangoni kon donga to tiba ya. Kaya roh ya. Lutuk. sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge
ngulang tahun putunipun Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. elegen Elden. Elden mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambana dongak lujeng dhateng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah pun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan ketambana tungak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambana tungak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, mau malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Kali tak kamplengi kowe. zaman untukmu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung riwet pagebluk lambur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Budi yang gede. Ya Elden ratu ning umur. Budi. Sik lagi kadung serius lho, Bud. Tak ruman tenanan lho kowe. Kowe kok ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius katon umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. Ana sindung riwet pagebluk lambur, ya Elden ratu ning umur. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut iki donga. Layakno dadi ndek ngenane nyalone juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100, bosok ini lak rugi 50 iki kok. Nggih. Anu Ya, Bapak itu terusne nembang. Bismillah. pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Oh, sampun lho mo. Monggo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi ku sing Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kere ning nggonku lho. rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne ngono. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku dilemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Pak Susi. Iya. Poso ya. Niki Alhamdulillah. Susi latah niki. Ambek nggih, Mas Jun. Tembangnya apa, Nduk? Lagune panjenengan Sehat, alhamdulillah sehat. pinar sehat waras. Rene numpak apa? Kapal. Kapal. Kapal sikil. Iya, iya. Kapal. Sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak Mlaku. kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Mas Suci, Kanca sekolah. Nggih, Bapak. Badal. Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Kok Rondo niku, Pak. Gleduk. nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa?
Gleduk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak Heru? Kula ngleduk, Pak. Gleduk niki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora koyo Kae dititati sini. Ora mungkin dintekne. Engko digo mulih dienggo sahur keluarga. tuk. Biasane didang. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresna. Nggih, Dewa Tresna mawon. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Dek Elden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak kakunge. Allahumma amin. Amin. Lagune Dewa Tresna. Dewa Tresna. Kancana Noduk. Kalau warga masyarakat apa ini Legos dayanipun ono Susi joget to. Oke. Raras kawin ya. Oh, enak lamun. Bersama Raras kawin yang Rahayu Susi. Awak dhewe laku 14. Oh. Oh bilahe sekarang tahu kelanjutan astung kolo sidem pernakan. Astung kolo sidem pernakan. Susi. Dewa Tresna hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Terima kasih Amin. Ki mau kan anu to. Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih penghormati to. Mengkene sedaya ngaten lan sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro ki jenenge sing Pak Sun. Kula niku santai. Mangseneni niku. Tuk. Sampeyan arep disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo, Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Duit kan sak gon-gon. Nggih. Delane ngrayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok misi aku. Piye, Mas? Nyilih 300 Duk. Potonganmu. Bapak obah sak obah kek
dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono terus karo penjane yo disawer. Sirku kan sirku tak domni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerne wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Rumacaku. Lho, kuwi penting anggemu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin, Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu pripun? Nanda karo Nanda karo Ani. Ngene. Ini kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku sakanya-kanya kode. Karo cahayu sing aku lambar. Lamparmu pancen super rasane anti alay yen ra batuk satino sesang. Cintaku kok sakanya-kanya kode. Mari turun dampak panjang. Otak bensin seliter mantanku tak setaker. Tak akhiri matamu karutan. Dirasaku dandan lipit rambut golongan neto. Ayo gerak kowe luwang bercinta. Goblok dipangan bulan. Ular kakak lakune krokat-kroket. Sama bayi jebol ngambek wis to, kok ngene. diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem. kowe diutangi dhuwit nek. Dibisik melih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakile bapak ya sampean. Iya, Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah, izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek klutruk. Diamput, diakreng aku. Kuwi gablek. Sampean tak paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dingin nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to. Wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten Bertanya, Iya coba. Samang mikmu coba. Pak Heru ki mbisik aku nun sewu izin ya. Sampean seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Sampean poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Ngono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Pak Heru kan dalem ndi moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune kaya ngono kuwi. Kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, manuk kacer ki lek isu. Lokal apa poci? Lokal. Lokal. Dadi sok kala ki ngocehe banter, lek isuk seneng adus, lek wis badi si pencilakan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk ki to iki. Apa to Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa, Mas Lutu? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi Wis ora nyawang, ora ora nyawang. nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mangkurep tok. Mangkurep tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari. Nek iki loro iki. Iki labet. Iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa iki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek dadi. Awul wae kok iso. Anu sini iki, anu. Nanda. Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu.
Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Oh sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngempil sampean usia berapa? Kula dua. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak yo ngono kuwi. Ya ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, ngene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Oh alah, kaya Daryanto lho ngono kuwi. Daryanto sapa ngawur ya Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi? Timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Ya. Belanjane kathah rada kabetan. Yen purun Mas igal-igal resuni nalekan mangke. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae lan taksi. Dewean apa ora ngerti? Timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias Badhe pindah sampeyan ampun awan-awan lunga belanja ning pasar rejo pelawan rondo kanggeku sing penting lega. Krono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang aturken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka penyebon Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tumbalan nusa bangsa lan agama. Alhamdulillah amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku iki Nalikane aku ninggal aku. Ya, apa siramu asa aku kudu sampai karo sapa. Nasuwun oleni Gusti
Satu lagi. Master Mendem. Oh ya, satu lagi Mister Mendem. Ya, ya. Dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ngepas ke hawa. Arah ini ya. Master Mendem. Satu lagu. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Wuduk, Mas Wuduk. Oke. Ya.